Lek kepengin dadi jenderal sepene iku ya ora dadi-dadi ya gur ngono kuwi. Ora aku tak takon bengi iki ujube apa to, Pak? Lho. Iki nek awake dhewe genahke, jelaske iku ndak klera-kleru. Oh. Ana sing luwih jelas, ana sing luwih pono, ana sing luwih ngerti, ana sing luwih pirsa. Sapa? Sapa ya mengko jenenge aku. Ketoke Mbah Waji. Nah, Waji. Mbah utawa Pak kok njot jangkar. Lah mbahne wis kowe aku ngingkari Mbah Waji. Saiki diaturi tidak mriki. Kersane kok nek wis jelaskan ndak rapati cetha. Monggo iki dirawuhi penjenengane Bapak anggota dewan, Nggih. Bulurah, karo penjenengane Bapak Kiai Abdul Rahman. Nggih. Dadi awake dhewe le matur ya kudu sing sopan. Kene iki nuwun sewu lurahe putri. Oh. Beda karo kalau mau ngendikan wonten mriki pidato nika Pak. Nah iya, aku gumun kok. Pripun? Iki sing jenenge emansipasi wanita. Sama saja laki-laki. Polisi ana sing wedok, tentara ana sing wedok, bupati wedok, lurah wedok, menteri wedok, kurang siji. Napa? Tukang supit ki ora ana sing wedok. Aku Ora lah kok tukang supet ora ana sing wedok iki lho kok ndek cita-cita. Lah sirku yo gek supit. Rumasane ora entek ngono apa? Apane? Lah ndek supit terus. Ngawur. Nun sewu, Pak. Jiwa, Pak. Pak Waji. Pak Waji. Monggo kula tindak mriko. Mriki. Anu mriki. Endi to, Pak Waji? Oh, sek ajeng mandhap lha napa menek? Kepiye? Sek ajeng. Sek ajeng mandhap. Lah apa menek aku ya Oh, ora ngono. Monggo Pak Waji. Wah, lah niki Lah nggih. niki. Nggih, salaman men ra kalah karo muntrilan. Monggo nggih. Nggih. Salaman men seket karo muntilan. Nggih. Nggih. Nyun ngapunten Pak Waji, kula sowan sak rencang menika badhe nyuwun presa. Ujubipun dalu menika menapa nggih? Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten mbok bilih samangke anggenipun kula ngaturaken kathah kekirangan kelebatanipun. Oh nggih. Ingkang sepisan kula kiambak nderek remen. Wontenipun pagelaran nek basa kok kaya kakumen to niki. Lagi mboten sah basa mboten Mboten napa-napa. sah basa, Kok sak mriki Mboten sah basa men lemes. kemen lemes. Pagelaran Jare kaku. Ringgit Watucal dalu punika. Nggih. Ingkang ujubipun kajatipun warga masyarakat Dusun Cepagan. Ingkang pun pandegani panjenenganipun Bapak Harmaji. Pak Harmaji. Minangka kepala dusun Cepagan ingkang badhe purna. Oh, nggih. Nggih. Pun ajeng pensiun. Niki cetha wonten ing wedal menika wontenipun pagelaran Ringgit Watucal menika ajanging mersatokaken warga masyarakat. Oh, ngaten. Mempersatukan masyarakat Nggih. men guyub rukun Ah, nggih. bandul ngrokok. Ibaratipun gongso gamelan menika Gongso ingkang werni-werni jenisipun. Namung dipun tabuh kanthi sae sesarengan wuhaken suwanten ingkang kremenaken kepara ndadosaken panglipur. Oh, ngaten. Kok imbane masyarakat Dadi mriki ngoten. nek guyub rukun bandul ngrompol, mbuh sugih, mbuh miskin, mbuh pegawe, mbuh petani, mbuh buruh, nek kabeh iki nyengkuyung bandul ngrompol kabeh Semakin iso kuat. kepenak. Nah, nggih niki lak cetha banget to niki. Nggih, cetha Nek sanget. gelaran wayang ki iso mersatokke masyarakat. Nggih. Ah, niku sing disuwun Pak Harmaji ngoten niku. Mulane di ujung jabatan ngawontenaken pagelaran sing disengkuyung sedaya warga masyarakat kepara Bapak Kyai ugi nderek nyengkuyung kanthi pun wiwiti mujahadah kala wingi. Oh, ngaten. Menika mujudaken bilih saestu warga masyarakat Cepagan menika guyub rukun bandul krompol nyawiji satemah saged mujudaken pagelaran ingkang kados ngaten. Tepuk tangan untuk sedulur Cepagan. Oplok. Matur nuwun atas oplokan Bapak Ibu. Pangajabipun Nggih. reh dene di ujung jabatan Pak Harmaji diakhiri dengan kegiatan ingkang kados ngaten menika. Sesuk ki sing neruske mbok iso kaya iki.
Nggih. Raketang pirang tahun pisan ya sing penting bersatu. Ngoten to? Nek cita-cita niku ampun kok pirang tahun pisan niku. Umpamane nek cita-cita iki setahun iki wayangan ping 4 ngoten pripun, Mbak? Ngawur. Setuju mboten, Bu? Setuju. Mboten, mesake sing masak jare. Ora sah dimasake men wayangan dhewe. Nggih, matur nuwun mugi-mugi sansaya saen sansaya maju. Nggih. Kejaba niku mangke sak pungkuripun Mbak Armaji nggih tansah keparingan sehat mliginipun Pak Armaji sedaya keluarga bersatu padu untuk mencapai suatu tujuan yang baik demi kemajuan pembangunan khususnya Dusun Cepagan, Desa Kalurang, Kecamatan Serumbung. Amin. Dados wonten paribasan serah agawe bubrah rukun agawe santosa, Pak. Cerah agawe bubrah, Rukun agawe santosa. dadi maune cerah, nggih bapak ibu rukun nggih nglairke santosa napa piye? Menika dos pundi panjenengan mang niku bojo kula kok tansaya rada. Nek cerah gawe bubrah rukun gawe santosa iki maune do padu nggih rukun nggih nglairke santosa. Lah ya nek do padu ya ora iso rukun kaya ngene iki. Ingkang salajengipun nek Pak Armaji sing disengkuyung warga masyarakat Dusun Cepagan ora nanggap yang kula mboten ketemu tekek lorek. Waduh. Apa lorek, Pak? Sampeyan sik lorek ta? Tekeke lorek pun kero-kero. Pun ngoten mawon, Mbah Waji nek ten dhuwur suwe-suwe niku wis ora betah. Kowe nggih alian ngisor. Nggih, kula tak alian ngisor mawon. Matur nuwun wekdalipun, monggo pun lajengaken mugi saestu dados panglipur warga masyarakat Dusun Cepagan, Desa Kalurang lan sak kiwa tengenipun. Nggih, amin. Matur Ning sembah. tunggal malih ten mriki niki kejaba mersatoke masyarakat ya tundum rezeki cara sosial. Niki grup krawitan nggih dumi dhuwit karo sedulur Cepagan. Sing dodol ya di entuk rezeki saka anane wayang niki. Kula ten niki ya arep dundum dhuwit mbok dhuwite sapa ora ero. Oh nggih, monggo. Sira lupa. Pun kayak anu ora sah nginjen sampean ki. Dewe-dewe. Wah, Matur nuwun, Pak. Pak, matur nuwun, Pak. Nggih, Pak. kok marepe rono terus ya? Pak, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur riyen. Mriki sik. Niki lho Mbah Waluya niku matur lah ora madhep-madhep rene ngono. Kok Mbah salim riyen, Mbah. Nen? Kula dereng salim. Nih, salim nih. Dalane Salim nggih saged mawon, monggo matur nuwun Mas Pak, nggih. Gading. Pangestunipun sih. Derek nepangaken Mbah Waji. Niki kersane pripun? ana sing kecar ora? Nek kula salim jenengan ana kasap-kasape padha karo nguyahi segara. Wah, Karepe mbok cange iki ya rada mijiran ning mleset. Saya malah nek gelem ngancani aku gagal. Teng pundi? lelagon ngono ya. Abang ijo loro. Lah jenengan Iya, rumah Jenengan ngersake ijo. Ijo napa abang? kula niku sing mentah. Nek ijo nggih karpet niki, nek abang tutup tromos niku. Kula mboten ngerti. kok sampean kok dadi kaya ngono to Pak Waci omone mburi diri-diri apik-apik ya Pak Ne. Ngerti ora kon munggah wae mong. Lah ora munggah ya awake dhewe ra cekap. Munggah ya ora napa-napa lho, Mbah. Lah Nggih. nggih guyon-guyon Pak Waji nggih. Nggih. Matur nuwun ingkang sampun kersa paring pangandikan cetha-cethi cedak cedhing. Nggih. Mboten wonten ingkang meleset. Sedaya malih kula saparan. Oh. Muga-muga Mbah Waluya tasih Gesang. Nggih. Nggih, nek masalah Rasa nesu. Maksudnya gesang mbok ngundang mbok ora sing penting gesang. nggih pancen Nggih. nggih leser anu leres. Leres. Pak Waji nggih ajeng mandhap napa kepripun jenengan? Kula tak mandhap mawon pun buyuten niki. Pun ajeng mandhap. Nggih. Dompete pun disayu wau. Empun tenang mawon. Nggih, gek mang mandhap. Mbok sing apik ngono lho. Alon-alon Pak sikile sik. Lah biasane apa? Lah kene ula ke drase sik. Lah niki kepiye kan? Lah ya aku ki gur ngelekke. Terus putih Mas Apa Keswan. Mas Kiswan? Ngrasani apa iki, Oh. Bang? Pengen to jebul. Oh,
gendame ora mandi. Sampeyan kudu Lagi pisan iki gendame ora mandi lagi pisan iki. Mas, saiki iki ora masalah gendam. Saiki iki modele gelembuk ora gendam. Mbok ya ora ngono kuwi. Wong wingi ya rawone Gunung Kidul ya digawake salak ngono kok. Halah, nggawa loro wit cilik-cilik. Ngawur, kene iki nggon salak, nek gone dhewe iki nggon gaplek. Lah nggih. Oh beda-beda kene iki. Wong jenenge kemakmurane wilayah iki dhewe-dhewe. Apa meneh jenenge Bulurah. Nggih. Bulurah ingkang Bulurah ingkang Oh, Bu ya pangapunten Bu. Agemanipun abrit. Agemanipun kok abrit lho. Abang kok. Coklat. Ah sampean wis ngantuk. Oh, iki Asmane sapa coba? Alah, kowe iki ora dong to. Bulurah asmane sapa? Kowe teko ket mau kok. Lah sampean ki dong ora? Di Pak Wajimo sapa ya asmane? Ngene ya takon. Pokoke Ibu sinten Nun Sewu? Nun? Sia. Oh, iya, ya nyuwun ngapunten SPD. Kula ngwinginge apa kula SPD ngajenge mungkin nek kirang nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun karang sing jenenge lurah nek nggen kula lurah, Bu. Nek ten mriki mungkin ya lurah atau kepala desa nggih. Lurah niku nek ten desa nggen kula singkatane mboten penak ajane. Lah kok ora penak pripun? Lurah iki lah ngelu ning sirah lah anggere wonge wah iki nyumbang. Lah ya nek gone dhewe nek mriki rak mboten. Heeh, beda karo kowe karo aku. Nggih. Mbok Cange Nggih, dalem. wonten layang mboten? Mau kathah niki kathah. Nah, diwaca riyin. Nggih, dalem. Kok sampean ki lakon kok Ya, lupus. kok. Rodok wajo mriki apa sayang? Nah niki Le munggah kok. riyen amplope ngiriyen. Nggih, jenengan waca. Katur dumateng pandemen ringgit wacucal ninanggung dhateng sedaya warga dusun Capagan. Kaya penyiar. Nggih. Mugi anggenipun ngawontenaken merti dusun lumampah kanthi lancar. Menapa ingkang dados panyuwunipun Allah paring ijabah. Nyuwun tembang Caping Gunung dibawani. Nuwun Pak Harno, Mbah Lurah. Nah niki. Oh, menika saking Mbah Lurah. Niki mbok menawi niki nggih. Sami niki nggih Caping Gunung. Nggih, kok lagu trak ya ora Lah karepmu arep piye? ora neng sing joget ngono lho jogetan. Oh, kertas kok kon joget. Aku ki ngerti harapanmu ki. Nggih, mangke badhe pun sendikani sedaya pamundutan lagu lelagon gegendingan ingkang samangke kanca-kanca kalan kula saged monggo mangke pun sendikani ngemuti per detik menika wonten ingkang enggal menawi dereng saged minangkani nyuwun pangapunten. Lah menika nyuwun prisa Lagu per detik ki ana sing anyar nganti jumlah lagu sak menika sampun wonten 2.000 yuta 773.000. Terus wonten kapan mboten saged. Lah niki para sing dikersake mung Caping Gunung. Nggih mboten mung, menika ingkang pun ngersakaken Caping Gunung. Ingkang kedah nyelirani sinten Mbak Sange? Enggak. Iya, jenengan niku. Oh, ora ngono. Udah nggih. Lah kok njut. Lah niki enten amplope kok, Mbah. Nun, Enten amplope. enten amplop ya? Enten niki lho. Oh, nggih. Enten Nek isine mbuh. tak ndelok lho. Gur Pilih, delok. sing iki apa sing iki? Oh, nggih. Padha. Sami mawon iki. Iki wae. Nggih. Waduh. Kleru aku. Lah aku entuk sing mateng to, Gleh. Lah kok mateng. Lah kae ijo iki mentah. Niki kepripun? Terus dikrokoti codot barang niki mboten sik ungu kok niki. Oh, mboten napa-napa. Nggih pun mboten napa-napa. Jenengan saiki kok suwe-suwe ya mateng ke abang. Sampeyan kok ora ngrusui cek cah cilik lho. Kowe iki cah cilik kepiye iki? Kuwi lagi ki mau gone sapa kok deket jupuk ki. Iki kepiye ya nyotak balekke. Ngarak ngoten. Aku ngerti cita-citamu arep nggo tuku wedhus nggo hari kurban sesuk to. Kepiye iki balekke ora? Ya wis nek tak gelem. Monggo Lagi mengap. Mau apa jeneng ngo. batine iki ora sah ngono kok ya aku ki cok maca batine piyayi kok ya nyogawanen. Mah. Tanganku ki panas banget nek nggo dhuwit. Lho, demok entuk tanganku ki panas. Aku ki nyekel tahu kuwi langsung mateng. Saking panase tanganku ki. Lah keneng apa? Ora keneng-keneng. Ya DM sik. Saben bengi. Nek biyen Lah kok nganggo ndek biyen? saiki yo tulung sasi pisan wis ora mesti. Sampeyan kok dadi bojoku ambine gur nyingkur wae. Wah, kowe duwe bojo niku cerewete ora ilok-ilok.
balake ra ilok bulurah. Ya matur ki sing apik. Nyonto ki bulurah. Piyayine anteng bekti karo piyayi kakung. Apa aku ki iso kurang? ngomong putra wayah. Lah kowe iki wong wedok dadi bojoku wis ora anak-anak, balake ra ilok-ilok, cerewete pol pelit. Ilang-ilangke senengane. Oh wingi sampean wingi dolan-dolan ya tak sangoni pirang-pirang kok iso-isone lho. Dolan sangoni apa piknik ning Jakarta kancane wis sangu 3 yuta aku cekeli 200 karo ditempelangke sego. Lah wis tak sangoke sego to. Oleh pesen rindil iki gur cekel-cekel no. Iya aku. Tekan Jakarta kancane jajan ya duit ukur tak cekel wae. Tekan ngomah ki duit utuh tak kantrongi lho. Aku turu ki sida dirogoh. Ya tak sampluk iki gur cekel-cekel. Aku ya ngono genteng kok. Lah rumasan aku ki golek ya apa? Lah ya ngrogoh nggon sakire ya tak sampluk iki gur cekel-cekel aku ngono genteng kok. Harapanmu ki lho. Wong wis tuwa ki lho mbok ya sing rukun. Alah tuwa ya men. Tuwa arep nom gampang takon wahyu ki lho. Carane piye? Klomotan kencur. Heh? Klomotan kencur. Dadi nom. Iya angger mlaku masih bau kencur ku sik enom kok ngayal kowe iki. Nyang. Kang Sen riyen, Mbak. Kagol aku. Lah ya Ah, kagol wis moh mesti. Wis emoh aku. Oh, Ayo. wong wedok iki senengane kagolan. Iya, Nah, ora nggih. ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Geger kagol jegu geger. Kok ya sing biasane ki rono rasa nyedok-nyedok tuwa kok. Nanti kaya Oh ngoten niku lho Bu Lurah, kudune iki nek tuwa ngene iki digemateni ora kok malah disio-sio. Walah, kowe iki ya kurang gemati biyen dhek agek isik enom manten anyar aku mangan gabres oleh nutuli nganggo tisu. Mas mbok ya dilebokke. Barang wis tuwa iki mangan gabres ning ngelokke cangkem ambane sumpah. Mboten Ding Bu, ampun percaya. Oh, rumah sak ngopo pe tak dulang ngono kok. Dek enom biyen mesrane pol barang wis tuwa suaramu atos. Ora lah biyen sing kok kangeni aku ki apane? Aku ketok apa to sayang? Alah, sayang-sayang apa? Sayang-sayang tak alem le jangan bayem segere ra ilok gur dialem pisan wae ambendina diantem bayem lho ya. Abuh wong lanang lu maneh. Lah wong blonjo ambetira 10.000 kok njaluk lamu iwak. Ya carane ngecakke iki. Carane pripun? Nang pasar kae gek nggawa anduk to. Ku nek nang lengoke anduke cemplungke plung ngono gek engko diperes sak drigen ora bayar kowe kok ngayal duit utuh. Nyak. Iki kok piye to? Pidul lho iki pisan. Biasane Mbah Walu yo sampean kaya ngene mergo sampean rak nonton Bu Prastiwi to. Saiki keton cantik ngono to. Ket biyen nek Bu Prastiwi iki cantik katimbang kowe iki. Ayu Bu Prastiwi. Ah terus piye arek ngepek iki apa piye? Ya geduk aku lek mau aneh. Heh? Wis ora wis padha tuwane. Jar ora ketok. Gak yo. Sampeyan mau meneng to, mbek 1000. Nah tak tutup iki. Nyawa. ngenjang ngagem linggis. Non? Ngagem linggis wae nutupi. Lho, kowe kan nganggo linggis kuwi. Gelem ra? Aja kasar-kasar kok linggis mbok pacul ngono. Monggo Mas. Matur sing sae. Nyun ngapunten. Oh, malah mengidak ngene wis jleng ngono. Yen mawajeng amung karo janna kune
Barang lah Dek. Jokete sampean ora kendake cocok banget lho. Lah Dek ngunyuk ngono Mas. Heeh. Ning yo tenan lho. Aja dolanan wong gerang le. Ora dolanan sampean mbok meneng bae ora salah. Manut kendang wae apik kok. Iku kok wani dolanan aku to. Mbokmu gedhe ora tau dolanan aku lho kok. Lah wis ora apik. Ngomong Jiwet iki lho. bokonge tak jiwit kok kerosak ngono kuwi. Lah iki nang benike kok. Kaya nang klarase. Dinteni sik no. Wah, tak enteni nganti surup ora teko-teko kok. Selak ora sabar. Oh sik kok aja kesusu. Sing apik wae. Kon ngenteni iki selak ora sabar. Ngenteni anu Pripun? bojo kula lu pancen ngoten niku. Lah pripun, Mbah? Senengane aja kemelek-melek. Heh, Napa? kok aja kemelek-melek. Kemelek-melek iki. Apa? Melek ki apa? Susu. Nah, aja kesusu. Aja kemelek-melek. Pacita. Sarawi. Jana. Men bau nguwit kowe kok. Ora gak kertak-kertek iki lho. Tak kertak-kertak tak kira panggunge terane balung. Panas. Udan. Ayo datang yang macam sosok. Ora kok loro. Bocah iki kupinge ning becake. Ya iki sapa? Ayo. Ya wis. Rik sampean. Ya jeparian riyen apa mboten niki? Nggih, parian. Mau kon tekek lorek lho sampean iki kok. Engko parian sik. Nane nano. Nggih saking sinden-sinden riyen. Sinden riyen Nggih. mangga. Nane nano, nanane nano. Sing pojok mriku riyen. Wis ki pojok Nggih. iki. Oke. Mangga, Bu. Monggo sing dhisik dhewe Bu Prasdewi liyane do ngarang sik dinehi kesempatan. Monggo. Nganggo HP ya kena, nulis ya kena, monggo. Dagelane Nggih, dagelane. Genah. Andane kok ngaya. ora katokan. Kandhane lho tak elekke lho mau. Ya omong sing ngomong sapa nek ora percaya meneng wae. Arep ngomong kuwi. Entujuh Gak wis gak dibuka. Terus. Wis gak dibuka kok malah. Lha ngarani kok dagelane ora katokan. Lah iya wong nganggo jarik. Padake jaran. Piye ki? Kowe iku ora parian go nolokke ora katokan. Ngene nano. Mugi tansah guyub wargane warga Cepagan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Arep ora katokan ki sing penting guyub. Ya yo kowe aku
Kayak suhin saiki aku genah katokan. Suhin. Ngombe es tegan enak. Ger nek iki. Seger rasane. Mugi warga cepaken lancar rezekine. Amin. Amin. Ayo iki mau ngombe es degan kayak kowe ngombe dawet apa nduk. Aku klekaran Nah, kuwi Malah neng pinggir sumur. waduh. bahaya ini. Mugi warga cepakan tansah makmur. Amin. Kowe nek kepengin makmur klekarono. Lagi mau parian kok. Oh iya. Mangga. Kesamplok walang Guru kidul iki. Iki nyindir. sangit ambune. Oh, sangit ambune walang sangit. Mugi sedaya warga cepagan kaliurang Srumbung Magelang. Iki genah rata nek iki. Men tak karepe. Mugi sedaya paringi sehat, panjang umur, bagas waras, Murah rezeki. subur makmur. Kowe iki kon parikan ora kon ndonga. Lah iki dongake kaya Lah yo ning cendrak wae lek kedawan kok malah dadak. Mugi sedaya kabul dongane. Amin. Alhamdulillah. Dan kaya maca koran. Yeah. Ayo, Nduk. Iki sapa iki jenenge? Heh? Dek sapa? Ayo Mucin. Ciplu, Ciplu. Ciplu. Celengan. Selengan, Celengan. Cacahe telu. Cacahe telu. Mugi sedaya warga cepakan sehat selalu. Amin. Aku ki sering kepethuk karo iki ning jenenge iki cok lali ora liyan ngono. Oh, lha nggih to, Mbah. Cimpluk. Sapa? Cimut. Ciwuk. Cimuk. Ketok enak ciwuk ki cilik. Heeh ta. Nek kaya iki jegunuk sakmene. Wah, ora usah muni ngono to. Lah ya tenan lho. Ya cilik ya men gedhe ya men. Gedhe cilik lemu kuruke ora apa-apa wong sing kanggo ya mung sethithik. Masa ke gerak milih sethithik ya kabeh kok. Lah nek jupuk wedang kok dirangkul gelase ora rene wis sithithik. Oh itu. Jadi karepe bawang kanca-kanca ngerti. Tuku ketan. Wong semen iki sing di dhuwit gur iki. Sing di dhuwit geriki. Iya. Karo tuku sukun. Wah, komplit. Mugi warga cempakan tansah guyub rukun. Amin. Ayo. Induk. Aku numpak jaran. Bu. Numpak jaran, Mbah. Iya, iya. Nganti aku wingi arek numpak ora entuk. Lah kowe ngawur jaran Iki- kepang lu numpak kualik. Monggo. Jaran kepang kualik pripun? Lah cetok ndrase iki kudune ngarep kok pasang buri. Melu jati lan jaran kepang wis bodol nekat wae. Bara tekan omah gur aku sing digawean. Larep sapa? Aku ora njaluk tulung tanggane ya ora entuk. Jaran kepang mongko kepange gua iku andel-kandel bodol tok tumpaki entek-entane. Tulisipun turut kene iki. Ayo jaran kepang. Iki mau. Aku numpak jaran. Oh iya. Karo kancaku. Oh bocengan. kancane. Bocengan. Iya. Mugi dusun Cempagan. cepakan tentrem rahayu. Amin. Numpak jaran kowe numpak apa nduk sak lah monggo. Ngatang-ngatang
ning ora ngatung. Ngatung ki njaluk lho, Lek. Iya. Ning utek Ngopo kok ngatung? Lho, tangane mesti ngene iki. Yo wis. Aku ora arep nglerokke ya aja kuwatir. Ayo, Nduk. Ngatang-ngatang. Oh, pindho le ngatang-ngatang. Monggo. Neng tengah lapangan. Oh, ya iso digulke. Niku bar bal-balan kok, Mbak. Iya. Warga Cepagan Kaliurang Srumbung Magelang. Mugi tansah kebak kamulyan. Amin. Mana sudan Nantur tegan. Wong tegan kuwi tandur ya basa. Tekan kok itu. Wes ora sida aku. Ajene parian iki nggon sanggon. Tegan kok ditandur ya basa. Mbok ya sing logika lho. Lah contone piye? Ya nandur ya tak takoni nandur apa nandur gedang ya basa. Nandur jeruk ya basa. Lah piye? Apa meneh degan kok tok tandur. Apa ya umur, anu umum. Sampean wis sing apik. Ora, aku ora ndek sing apik. Nandur tekan ra entuk. Nandur gedang. Bosok kuwi ya. Nandur ki nandur wit gedang aja nandur gedang. Lah jare lagene sampean ngopo Kang nandur gedang ngono? Ora. Nah. Ora nandur gedang aku. Mah aku ra iso. Ra iso? Ora. Wis rajal. Sarana. Karang bulurang kula niku ndi bojo padha tuwane iki mengkur ora apa-apa gur tak kon ngukur geger. Wong nek wong tuwa ki ngukur geger ora geduk, tulung mbokmu geger iki juga tulungno. Gur ngono ki awan-awan. Ku ya awan-awan. Oh biasane bengi kok awan lho. Wae lah ra selo. Awan-awan. Gak aku pokoke. Nyunggi asbes. Napa ngetan Lah iki? meneh yo mugi warga Cempagan ya sing guru ya sing buruh ya sing karyawan ya bulurah Pak Dukuh Pak RT kabeh wae pokoke sukses lho. Amin. Amin. Panas Panasudan. Oh, dan panas. Leng-aleng. Sapeng. Kun. Kowe sing duwe. Lah kok aku Kowe. kok sing duwe? Ya wis to ndak penggenake lho. Gunung. Ngopo kok ndak dilapi? Wah, wong arep mangan piringe dilapi arep ngomong lambe dilapi ya ora apa-apa. Ya. Kilat-kilit kaula. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeng. Ngono kuwi rak nasibku dhewe. Ala syukur. Ana sing njaluk tekek lorek. Tekek lorek mboten, Bu? Oh, nggih. Nun sewu bulurah namung nyendikani dawuh. Nggih. Engko ndak ya geli. Gelo. Kok geli. Aduh, apa jenenge ning wis men ora ngomong. Tekek lorek ndrase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngarit. Mempeng jaremu. Karet mempeng. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambe kala.
nuwun sewu para ibu ingkang taksih dalu mongko taksih awungu weling gotong royong kudu mesem guyu yen kepengin cepagan desane cepet mati nuwun sewu rawuhipun bulurah lengarahke rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah conto lurah kene desane kemarip nuwun sewu Bapak Kiai esok awan sore rajine mulang ngaji le maca cikir kuat nutuk nganti sewengi monggo karo isih mikir kepiye sesuk nasibe santri nuwun sewu wonten rawuh anggota dewan tangine kudu esuk ora kena tangi awan gek sarapan siram budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan nuwun sewu katur Bapak Dukuh pancene esuk wingi ra kangelan gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh ning jam 5 sore momet le golek butuh saya abot ngono pancen sing dadi RT kudu iso nantremke kabeh lingkungane kudu manut apa dawuhe lak dukuwe mongko RT tenan rong karuan pira bayarane nuwun sewu Bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawang ketoke sanesaya gagah karo kanca dulur basane mesti ramah tamah tak dongake ayem tentrem kebak barokah ibu ngagem jilbab warnane coklat sing agem jilbab kudune lak rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip ayem tentrem mergo kebakane emas abot meneh sing nganggo jilbab lak kuning piyayine saben dina tak suwun kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing adiku tu sareh sabar ora kena muring-muring ana meneh jilbab kok warnane putih busana musim berlambang suci nek aurat yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun basane mesti mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kadang rumangsa heran nek nonton cah wadon kono kabeh nganggo pakaian rupa ayu awak putih kok ora dieman ngalor kidul kulon ngetak rupa ayu nggo pameran ora nglarang wong wedok aksi tulung kabeh yuk deng ati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi nek bojoku angel tak kandhani nyandang nganggo modele bocah saiki neng pawon nganggo celana kok mini bareng celanane suwek mulat-mulat geni
Piye? Oh, apa ya? Kok kathokku suwek. Ya iki contoh nganggo ki sing apik meneh ora ditiru wong-wong sing ora bener. Alah, Aja ngundang hal-hal sing negatif. Sing bener nganggo ki sing rapet. Dadi sing rapet. Lah sampean wingi ora ngelekke aku. Wis tak elekke saiki nyandang nganggo ya kaya ngene to mbok sange. Nek ngene iki rak luwes to bojoku. Nyandang Jawa. Kabeh ngene iki apik. Kabeh iki nyandang Jawa nun sewu niki ya ana tegese mbok sange. Ngaten iki. Tegese napa? Wis saka ngisor nganti tekan dhuwur ya ana tegese kabeh. Upamane saka nggon ngendi? Iki ngono care ra jenenge suku biasane ngono dulur ming digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Weteng iki kramane padar biasane ngono dulur dinggo wadah panganan nek kuwaregen rasane sing slegrak ora karo nek dong kowe luwih telo mentah mesti doyan Sembrono. Ya ora mungkin to ya. dodo iki Dodone niki lek. malah kene wis cukup bare masuk Dodo iki. dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara angel didul Saiki cobi gender. wis iki tak Mulai mau masuk ke halaman gamelan. wis tak rampung iki mentekan dhuwur Awas. Iya ya. Tangan iki kramane asta, cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, dene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Contone nggo ngapa? Nganggo kukur-kukur nek. Ya ora. Pripun mbok cengak? Anu mbok cange. Cange mbok Gender. jenengan. Nggih. Gamelan. Tahap gamelan. Oke. Gender Iki iki. dosen kaya ramane biyen ngetes aku. Nah, ya mlakno sampean aja rumangsa pinter. Ora. Gender ya. Nggih. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Napa leres Pak Bambang? Nah, betul. Asmane kan? Bambang iki. Pak Prapto. Prapto ki apa? Prapto ki Teko. Heeh. Lah iki ya teko rene kok jenenge Pak Prapto. Iki mono jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ra kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. napa leres Pak Edi? Nggih. Kok Edi sapa to? Lah sapa iki? Surip. Sembrono. Rebab sakniki rebab, Mbah. Nah, Rebab. Rebab. wah iki rada angel. Ngati-ati kudu sing apik. Sing nyekel rebab iki, oh iki Yama Dipati iki. Iki ngono jenenge rebab. Lemune mergo ana sebab. Ora mung cukup nganggo abab sing nabuh kudu tanggung jawab. Iki rebab. Iki jenenge Mas Kiswan. Nggih. Kis itu cium membantu sekali dadi mbiyen Ciuman pertama. Ciuman pertama Mas Kiswan. Kene pinjem sapa? Hah? Antara ada sinden ki sapa pian? Lah ya jelas. Ngandine cipluk. Cipluk. Nggih menika Nggih. Mas Kiswan. Pundi meleh Pak Sange? Siter. Menika Mas Kiswan. Mas Nggih, Kiswan. Kiswan. Niki nggih dalang. Sikis. Nggih, niki sikis. Kis. Niki dalang nek dalang sewengi ra meneng. Niki Nggih. Nggih. Lah ya nek dalang kira meneng. Wah, wis tau nganggo torjo ambles tok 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 tok. Ora iso ambles no, telatar. Lucu lagi nek dalang ngono. Aku wis nderek. Itu ya betah nganti tekan jam 12:30 ya. Nggih mboten dalang jos Mas Kiswan iki kabeh dalang. Nggih. Nah, Sing iki? iki Mas Wahyu iki ya dalang. Niki dalang. Ning iki dalang Mas Gading Pawukir Sena Saputra. Iki pancen putrane Ki Sena Nugroho Swardi. Asmane Awake apik-apik. iso mbonceng wit biyen nganti tekan saiki Alhamdulillah. nganti diparingi sawab nganti saiki awake dhewe iso katimbalan nderek, bareng nggih. karo penjane Mas Gading. Matur sembah nuwun Mas Gading. Nggih. Sindene ya iki pokoke sound sisteme terus kae sing tukang injen ya kae. Kang apa tukang apa? Tukang Syuting kok nginjen iki lho. Lah nek syuting apa ora diinjen ngene ya ora apik ya diinjen. Lha niki jenenge iki ya ora kok tukang nginjen. Ya ora ngono. Mula eling dulur marang pangeran, eling ana nyawa kabeh iku mung gaduhan.
Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat iku kabeh mung sampiran. Kudu eling mulane ora sah umuk nek pas bandane numpuk, ora sah kemaki nek dojo rejeki, ora sah ndangak nek pas sake kebak. Kuwi sing apa to ning alam donya sing dumukke apa? Awake dhewe iki mung sadrema nglakoni. Ngono. Lah kene ya pinter men ngomong. Aku nek ngomong iso ning nglakoni angel. Antekno poso wingi. Ning ya disyukuri Pakne selama bulan puasa. Lah nggih, ate direwangi ngalor ngidul. Aku wingi iki tenan lho. Apa? Pas ning gone sampean poso-poso wingi. Tak tinggal sedilit wae lho. Tinggal ning ndi? Karepku ki rak ngene. Nek jenenge suami ki ya kudu neng omah nek upamane aku pas lunga kerja. Lah ya terus. Lagi tak tinggal lunga sedilit. Tinggal ning ndi? Lunga ngidul lah aku wingi kok sampean wis ora ning ki lunga nang ndi? Lah kowe iki kok ya lunga ngidul mune nek lunga ngalor aku kira lunga. Lah gandeng ngidul ya lunga aku. Lah nek aku nyambut gawe ki ngidul lho. Oh lah rak ngono. Mbok Sanyik, Nggih. diteruske caping gunung nggih. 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 Usale iki nganti gara-gara dagelane diwet-wet. Nggih, monggo. Oke, nggih. Nadian. Joget kok sikile pentalitan lho. Ngapa? Ora apa-apa mbok mulo kok keremen mbok yo men. Wong pentalitan gila-gila. Iki lho trocokmu iki lho ngenenge mripatku. Nganti kaya apik-apik Trocok ya apa? Sikil. Oh, tracak. Trocoki manuk. Mbah Nun, sampun sendikane. Sampun sendikane. Panjenenganipun Bapak Lurah. Nun sewu Bapak anggota dewan napa badhe ngersakaken lelagon menapa? Oh sampun nggih. Mbok beli badhe kaping kalih mboten. Bu Lurah ngersakaken lelagon mboten? Oh sampun. Njajal setunggal kanan Bapak anggota dewan nggih mboten. Bapak Ibu monggo menawi badhe ngersakaken lelagon. Carane piye? Saranipun namung gampil monggo. Nggih. Namung nyerat kemawon. Lajeng pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae, kene mboten cetha kirang sae. Nggih monggo. Menika namung guyon kemawon. Guyon ki ya tenanan. Tesih kathah niki, Mbah. Nggih, kathah pun waos mengki ndak malah kentekan anu monggo. Monggo pun waos. Saking Pak Muji Harsono. Kemiri Kebu Giri Kerto Turi. Nuwun kembang rawe dipun bawani gedruke. Nggih. Ingkang nembang Mbak Agnes. Oh nggih. Terus kutut manggung saking ingkang nembang ingkang Mbak Ayu Purwolestari. Nggih. Terus neh diwaca neh sisan dirampungke. Saking Ketua Persada Dusun Cepagan. Salam kagem sedaya anggota Persada. Semoga selalu kompak kagem sedaya masyarakatipun mugi tansah guyub rukun. Amin. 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 Salam niku nggih. Nggih. Kembang rawe. Oh, kembang lari loro. Linmas Desa Kaliurang. Oh, nggih saking Limas. Kula kuat Niki banget. wau saking kula Pak Harjo. Pundi kula Mugi wacane? katur dumat. Pundi kula wacane? Nganti kaya iso. Lah tulisane munggah medhun orang. Lah kacamata ya cetha ta. Nggih, saking kula Pak Harjo, mugi katur dumateng. Dumateng sinten, Mbah? Tulisane turut tengah barang. Lah iya nama cetha. Sugeng rawuhipun menika wonten gending. Pangkur tulung dipun kumandangaken menawi kepareng dipun jenglengaken mugi dados panglipur kan sampai sampun menika pangkur samping niki masalahipun nggih menika sampun dipun pinanggani sedaya pamundutan mbok badhe ngersakaken malih sumangga nawala saged kemawon syukur muringan kangen Gusti nggih moga agung Ketoke ora ana kuwi mau ki. lha iki tenan niki nggih wonten arta 700 monggo menika kangge Mbah Waluyo Lah endi? kilo tulisane 700 kagem Mbah Waluyo. nggih. Ha iki ngene. Apa?
kekno dalange wae, Ding. Lho. Lha iki sing cilik ora tak waca. Endi? Ora sah lho. Nggih, aku. Nggih, mboten napa-napa mangke badhe pun sendikani saya pamunut pamunut. Ya iki terus. Enten setunggal mulai. Apa? Lagu Perahu Layar. Dari pecinta seni wayang jauh dari pulau seberang, Bapak Agus Wakijo Miarto dari Sintang, Kalimantan Barat, mengucapkan selamat bersih desa untuk semua saudaraku di Cepagan. Semoga Cepagan selalu aman, tentram, sejahtera. Aduh. Amin. Semuanya. Amin. Amin. Nggih, pun. Dari mantan guru yang bertugas di Sintang, Kalimantan Barat yang sedang menghadiri wisuda anaknya di Amikom, Yogyakarta. Oh, dari mantan guru yang menghadiri anaknya baru wisuda. Iya. Nggih, monggo sik ini senti-sentikan. Tesih malih. Tesih mboten? Tesih mboten? Sampun. Oh, sampun. Nek kelas kula nulis malih. Monggo. Monggo menapa ingkang Sinten niki badhe pun anu Kembang Rawe napa ajeng napa re? Kembang Rawe. Kembang Rawe sinten sik nyendikani? Mbak Agnes. Nggih, Mbak Agnes. Nika pamundutan saking biyanipun para-para ingkang lenggah, Mbak Agnes kersanipun nyaosi menapa menelagon Kembang Rawe. Monggo kula aturi jumeneng anu jumeneng monggo. Jumeneng. Mbak Agnes. Monggo Kembang Rawe jumeneng. Oh, cuplak-cupak. Bocah kok le mulus, sugeng dalu, Nduk. Mbah Walia. Iya, Nduk Cahyu. Mriki ta kula kangen lho. Mandan aku Kok saya ireng ta? Lah kadang ngopo to hin kono? Mbok aja iki karo Dah. Nggih. Bojo kok senengane kok. Cedhaki. Aja ngono to. Iki kok Kayane ora di ora dikapa-kapake kok, Cut. timbangane kowe dadak joroke. Sugeng dalu Mak Limbo Mak Cange. Kene tengah nduk ora jero. Wadake nang kali wae lho. Iki putumu wis semene gedene. Oh alah kandhani kok ora ngira babar pisan biyen dek cilik ki ambun dina lek ngwedusi atene pol aku ki saiki kok blas ora gelem tak. Nggih, ngenjang kentekan kula nggih Mbah sik ngedusi. Ora aku arep nyemplung kali ora usah tak dusi. Lah ya kan aku berbakti ngono lho karo wong tuwa, mbiyen aku didusi sesuk ya tak dusi genti. Mendem jero mikul dhuwur ngono kae lho paribasane. Ora usah dipendem jero-jero. Mikul rasa dhuwur-dhuwur ndak kesondol empyak. Mungkin kene Nduk Cahyu. Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethrik-klethrik. Kene. Lah kok padake kerupuk ta? Wah, kerupuk kau niki lek nyandrati ya angel. Monggo. Hah? Ora kok sampeyan makmuk apa-apa dicekel ki pamrihmu ngopo? Lah nggih mboten apa kalih putune kok ya. Apa ngene iki? Putu. Putu. Ora apa-apa. Ngelus-ngelus barang ngene iki ya ora apa-apa ya, Mbak. Aku ki nok sak suwene dadi bojone Mbah Mulanang demok irung tau. Lah aku kok karo iki kok apa-apa kok nyak-nyuk iki karepmu ku piye? Seprana-seprene niku mboten tau didemok blah. Aku wis tau demoki mlosah. Padake geni yo. Kaya kenal pot. Bojo iki glugut tok dadi wis buatelan. Lah wis balas kok ya. Nduk Cahyu, guyon kabeh wae, sing penting waras ya Nduk ya. Sesuk ora usah bali neng ngene simbah wae. Nyeleh. Oh, nginep ngoten. Mbahmu wedok arep lunga kek kowe ngancan wae. Oh, nggih. Dhewe nggih jenengan. Heeh, tak kon lunga 4 tahun ora usah mulih kok. Aja gelem gugah aku. Wingi tau mupu bocah wis remaja, aja jenenge turu kowe kok di karepmu ki kepiye?
diri-diri mbok ungake kepiye? Sampeyan kok ora tega apa piye? Gemati karo sing jenenge anak ya ngono kuwi kok ana cetha cokot nyamuk nyamuke tak goblek nganggo bendro. Agak gegremisan. Tapi rakur nyamuk sik. Duh. Kademen po nak. Nggih, niki pripun, Mbah? Kembang rawe minangkani pamundutan. Kula ugi wonten titipan Apa, saking menika Pak Oka Wibowo dari Belanda. Belanda. Lah nikah kan di streaming. Oh, Jadi iya. sampai luar mancanegara niku mriksani ngoten lho. Ngantek jaban negara, Nduk, kabeh iso mirsani sak alam donya. Sing ora nonton iki gur ngerti ora sing ora nonton negara. Sapa? Iran karo Israel ku ora nonton. Lah do perang saiki. Nggih, nyuwun lelagon rengu, mbok menawi samangke saged dipun minangkani. Salam ugi kagem Bapak Sobat Ngebiar yang selalu setia menemani warga laras kalian Mas Gading menika Bapak Heri dari Bali, Bu Dewi saking Madiun. Heeh. Pokoke Sami mirsani lewat nggih live niki dugi pundi-pundi pokoke sedaya pamirsa menika. Nggih, mbok menawi minangkani ingkang pamundutan wonten mriki rumiyin nggih. Nek kowe arep salam-salam sing Surabaya, apa Jakarta, apa Cilacap, apa Semarang, apa komplit Solo. pokoke. Kowe salam-salam oh. Sampean sik wae. Oh iya. Salam yang di Jakarta ya Mas Edi, Mas Teguh, Mas Kuat dan Mas Yanto. Saking Bogor, Mbah. Mas Iwan, Mas Pri, Mas Heru Nggih. dan Mas Atang. Iki sapa? Aku ki ngapake mosok ya ora sing jenenge sing padha. Oh nggih, ingkang saking Semarang Sugeng Dalu, ugi Nggih. Gunung Kidul sedaya kemawon. Nggih. Sekawungan sareng-sareng. Amin. Monggo. Pun kayak ngoten mawon, kayak jirang kembang rawe. Dipun langsung ya. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Wah, pokoke jantenane Agnes ngadeg kembang rawe. Wah, Pripun? Rontok kabeh. ora kepiye-kepiye. Kembangi lho, Mbah. Ora. Iya. Ya, Nduk, Cahayu matur sembah nuwun. Mugi dados panglipur sawetawis sinami kegujengan namung supados regen swasana, supeket kegadangan boten teges ngicalaken ras pakur mawon. Mbok Sange. Taksih menapa ingkang kedah pun pinangkani ing wansinipun monggo. Sik, Kedap. nggih. Wangkur. Iki Mangke menawi pantesipun mangke nggih mangke nek pantese sakniki ya sakniki wong panjenengan sik mantes monggo. Sik pripun? niki tasih enten perahu layar. Oh, perahu layar. Nggih. Nggih. Perahu layar.
Nun? Oh santai. Kok niki ajeng santai. Monggo. Monggo Pak. Pak Ati. Napa prau layar sinten sik? Yo napa? Monggo sinten? Kur mawon. Oh kur. Nggih. Sinten? Sedaya napa nyalong? Wah, kok Sedaya. iki malah komandan ngisor sing sedaya. Nggih. Monggo. Setunggal kalih 3 sekawan. Gansal 6 7 8 9. Sedaya jumeneng supados prau layar lendayung men cepet tekan pinggir. Monggo. Anggere 9 iki rak cepet. Grubyuk. 10 kowe, monggo. Iya, Arisane nyeket kok nyatus. Ini jan kaya PKK arisan. Mbah Waluya. Dalem Disiapke riyen barisane. nggih. Pasukane iki akeh lho iki. Siaga kyo. Apa kuwi? Siap gerak. Oh. Pasukin. Pasukan, lho pasukan. Lah wedok. Ayo ati siapke, heeh. Siaga kyo. Ri dudo. Hah? Apa kuwi? Mburi kudu padha. Rep ya dudo. Hah? Ngarep ya kudu padha kowe ora apa. Lah kepiye kok kudu le madake pripun? Kok ton bergonsul raja mundur. Sing rumangsa ora padha rada mundur. Le madake pripun, Mbah? Lah niki Kepiye kan pripun? Kowe iki rada maju men padha ro kono lan kowe mundur. Nah, lho. niki pun ta niki? Wis pas, wis. Pun sami ta? Iki ngarep padha ning mburine jonjang anggere ngene. Ya wis sakne kok. Kelwo cudi. Hah? Napa niku? Sikil kiwa maju sithik. Ngantuti. Saru. Sing tengen nututi. Toreng sih. Apa? Mata merem sisih. Contoni. Wis gak wis to komandan kok nyontoni. Toreng be. Mata merem kabeh. Do merem. Oke.